Wedangan sing nembang Mbak Tatin diringi bas-base ra dipitet bengung terus ngene ya. Dalu Mbak Tatin. Sugeng dalu. Alah lah. Wis ajake kok karo aku kok yo klewa-klewa. Pripun kabare, cantik? Pekli. Lho. Napa niku? Nyamari to modele. Apa to, Mas? Kok Aku lagi memeng karo dalange ngerti apa ora? Lah ngopo to? Aku lho lagi Memengi apa wong kene ora ngerti memeng. Memeng ki apa? memeng ki aku lagi males. Oh, anyel. Mangkel. Mangkel karo sing jenenge Ki Sigit Arianto. Lah kene ngopo to wong ayu kok gawe. Aku lho lagi lingguh nang kono kok padake Betari Durga mau. Masya Allah jenengan yo kleru kok Pak Igit. Ayune ngene lek dandan ke jam 5 esuk kok didarani Bathara apa mau Batari Durga. Sing sabar ya wong ayu tak belani. Jenengan kleru Pak Igit ora kena ngono kuwi. Kowe ora ngerti to, Reng? Pripun? Betari Durga kuwi garapane Bathara Guru jenenge Batari Uma. Kuwi ayu. Jenengan aja gelo ati. Bathara Durga kuwi asline Betari Uma ayu. Ning kamu pas malih dadi buta Jenengan yo kleru Pak Igit. Mau pas malah dadi buta no. Ning aku seneng pas dadi buta. Mergo nek Betari Uma dadi buta ki pakaiane minimalis. Pak Igit niku senengane dadi Betari Durga mergo pakaiane minimalis. minimalis. Aku mongko ora nganggo awer-awer iki. Malah ora nganggo apa. Ngomong ngono, Reng, aku seneng. Aku yo seneng. Alah, Pak Igit, seneng atine iso ketemu karo Mbak Tatin meneh. jenengan ampun sembranan. Mbak Tatin sakniki alih profesi. Napa? Jenengan aja malem-macem. Sakniki dadi bakul kijing. Lho. Tenane lho, Reng, nek omong kuwi ora sembrono. Sinden kondang kok bakul kijing. Berdasarkan fakta, nyatane mau rene promosi. Promosi apa? Iki lho. Bakpia patok lho. Iki gantine kijing. Patok kuwi dudu patok wong mati ki dudu. Kowe iki bakpia patok. Bakpia? Patok kudu patok. Nggo matoki cengelmu. Matoki ayo. Tak kira ya patok. Mosok Mbak Tatin saiki bakul patok. Patok. Ora incone loro lanang-lanang kabeh kok marake mangkel kabeh to iki. Lah nyapa Sing siji mau ngonekke Betari Durga iki ngonekke aku bakul kijing. Kowe nek arep anu tak gaweke apa piye? Memang aku butuh. Nggo tanggaku tapi. Mbok nggo kowe wae. Ojo to aku jek seneng kowe kok. Kok maksudnya seneng aku piye? Seneng nek awor ngene iki lho Cahayu. Mosok aku seneng kowe yo saru to. Wong kowe wis duwe bojo, aku yo duwe bojo. Ning nek gak konangan gak apa-apa jane kok. Walah lambemu. Maksudnya iki lho, nek umpamane jenengan dadi bojoku terus piye? Keadaan aku sakmene gedene kok jenengan gur cilik kaya ngono kok. Aja ngenyek perkara cilik karo gedhe. Cilik karo gedhe kuwi nek padha ngadeke, nek diturukke wis toh manut. Wis toh yakin. Aku nek dadi karo jenengan arek anak-anak apa? Anak-anak tikus. Lho. Neh, Ora usah tikus, aku lho wis go mirmut. endi mirmutmu? Mosok gak paham. Endi ta aku ora ngerti lho, Mas. Alah ndase botak. Wong edan. Mbak Tatin ditimbali warga Kebon Agung utawi Bencili mriki. Oke, menika nderek sowan wonten Kebon Agung Bencili nggih. Terkenale mriki niku Bencili, nek Kebon Agung malah ora ngerti. Bencili. Nggih, nggon legen, nggon siwalan. Mriki niki. Nggih, menika nderek ndedonga kagem masyarakat Bencili sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat nggih. Tansah pinaringan rezeki ingkang berkah lan barokah. Mugi masyarakate tansah guyub rukun, ayem toto titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin Allahumma amin. Kene iki mbiyen ki asline desane ora konsisten. Lah ngapa? Desane rak dijinakno Bencili. Gandeng ora konsisten terus diganti Kebon Agung. Terus? Mbiyen ki asline kene iki gak konsisten. Gak konsisten piye Mas? Lah mosok dijinakno Bencili, lah kok do rabi. Maksudnya piye to? Maksudmu? Lho, biyen ki jenenge kene iki Bencili. Ning kok do rabi, akhirnya berarti gak konsisten. Wong nyatane benci kok gelem. Terus ganti Kebon Agung. Ojo gagas lambene gareng Mbak Tatin. Ini kira ya ora apa-apa iki sekarang lagi suwe ra kepethuk iki ketoke sajake kangen ngono lho. Danguran pinanggih lan wong ayu. Wong ayu sapa? Mbak Tatin. Aku ra ayu kok. Mosok? Ora. Ning kanggoku ayu banget. Cahayu. Apa? Rabi ya? Alah. Kok lek mau mengajak rabi terus kaya bagus-bagus ah. Masya Allah disekseni Piai Bencili anu Kebon Agung.
Iki lho, Janakane wong Purwodadi ya iki. Alah. Kaya ngono Janakane. Purwodadi. Kaya ngono kuwi. Iya. Kole. Lah kok dandan gareng, ora dandan Janaka. Lah iya. Anu aku ki merendah. Merendah, Menyamar. Mesake kanca-kanca Kebon Agung, ngono nek aku ora dandan do minder. Lah. Kok minder piye ta? Saking baguse. Aku mau lho, lagi teko urung dandan ibu-ibu. Masya Allah, masih kuwi kayak Mayor Teddy ngono. Mayor tadi gede gagah dhuwur kok jenengane gede gagah cilik. Cilik nek dideke nek diturukke yo dhuwur. Ora. Wong edan. Mbak Tatin paring panglipur, Mbak. Nggih, Mbak Bila wonten pamundhutan menapa Pak Sigit? Request-e kathah sewanget niki do kompak niki podang kuning kalih pepeling menika. Oh, nggih. Kalih sesideman. Sembah nuwun kanca-kanca cakran ing Rat Fans Club nggih sami rawuh. Nggih. Wonten Pak Eko, Pak Kasmani, Pak Sis komplit niku jebule teng ngono. Nggih. Sak kelebatanmu ketinggal niku. Niki di streaming kok nggih. Streaming Sigit Channel kalian channel-channel liyane. Nggih, niki wae Sigit channel mawon pun 2.400 berapa gitu. Oh, ngoten. Iya, luar biasa sing mendelok semuanya. Gareng Dari jajak mana-mana. channel ki mau yo 2026. Iya. Likur iki taune ta. Tahune. Sing nonton yo. Malam hari ini disiarkan 7 channel. Oh, 7 channel. Sigit Channel, Lawu Atmaja, Galeri Sinden Indonesia, Lisaning Ayu TV, Wayang Nesia, Kru Cakran Gerat, Le Jowo Pride. Kalian live TikTok, Tatin Titot. Waduh. Cari Lilik lurik. Titot, mboten enten Cari channel. lurik. Halo Mas. Oh. Oh, sik piye? Tak kei. Oh, Aku iki ame nyawar kuwi. Takoni jenenge sapa? Waduh. Aduh iki aku meh ngewehi kowe. Meh kewirangan aku. Sapa lagi? Gede tuwek disawer cah cilik. Takoni jenenge sapa? Asmane sinten cah bagus? Asmane namanya siapa? Ngerti asma apa ora? Yudhistira. Wah iya. Kakangku iki. Sapa? Yudhistira lah aku Janaka. Janaka iki Yudhistira. Yudhistira. Tepangke wong ayu iki Roro Sembodro. Yudhistira daleme pundi? Daleme mana? Rumahnya mana? Nang awur masjid. Awor masjid cedak padasan. Iya, betul. Anake sapa? Anake sapa? Bondan. Weh, Walah dan anakmu dan ajari basa dandan. mbok nganggo Pak Pak Bondan. Bondan ngono lho. Pak nganggo Pak Bondan. Bapak Bondan. Lah, Ibuke? Ibuke sapa? Aulia. Wih, nganggo ibu Ibu Aulia. Ibu Iki anakmu Aulia. Lia. iya. Kelas piro cah bagus? Kelas loro. Kelas kali. Kelas piro cah bagus? Kelas Kali. iya, kelas loro yo gak apa-apa ngapain nyawer kok ora apa. Iki jenenge diganti wae. Ganti sapa? Antasena. Lah, Ora iso basa iki. wong apik-apik Yudhistira kok iso. Nek Antasena kan bebas ra. Oh iya. Nyawer ditapani. Ajeng pripun? Ape piye? Ape lah apa? Ape piye? Ape lah apa iki bahasa apa? Ape Arep meh ngopo? piye, meh ngopo? Arep ngopo, Dik? Ame nyawar. Nyawer sapa? Cah telu iki. Oh, cah telu. Cah telu. Aku melu bocah. Tos. Jos tak akoni lagek kowe sing iso ngarani kene cah telu. Iya. Walah dan Bondan. Elok tenan. Anake papat kok dicacah ya. Arep nyawer cah telu. Yo ndang sing siji ndang kene bocah kek ndang ya. Iya. Elok tenan bocah iki jos tenan. Ya cah, iya. Iya. Elok tenan. Jos, Bro. Terus Terus apa nih? Sing nomor loro sapa? Sing Kowe. Oke. Nomor telu sapa? lah aku ndi? Siji neh. Heh? Lah aku Iku ndi? ana loro lembar. Lho, lah kono mau ya loro lho. Lah ya kowe Lah ya kono loro aku loro. Aku urung. Jaluk neh loro Bondan. Ah njaluk bapak. Dan Aku njaluk neh. dan Bondan. kurang lah. Lah Pak Igit kalih Pak Igit nggih. Pak Igit kalih nggih. Lho, Pak Igit kalih. Bu kae mboke Bu Aulia. Oh, Baik. bae. Bae.
Mbah, Oh. putumu ngajari basa Mbah, Mbah. Ndak kena iki cah iki ya. Matur sembah nuwun nggih Mas Yudhistira. Nggih. Nah, Mugi Mat. berkah barokah. Adep rene ya. Dadi syuting Sigi Channel. Syuting ya. Iya iki aku. Cita-citane sampeyan dadi apa? Cita-cita dadi apa? Urung roh. Oh, urung roh. Tak kira dadi lurah. Ora apa-apa ya, ora apa-apa. Sing penting aja dadi maling ya, Le. Aja ya. Lah wong kok ame dadi maling iki dijowokal polisi ta apa? Lah bener kuwi, bener. Wong Apa, aja apa? dadi maling, Ayo, ayo, engko mulai nek aja. dicekel polisi. Oh, kok ndak Ning diteng. nek kepepet dadi maling nek iso maling omahe polisi. Cekel wong edan. Ora kena. Besok kudu dadi menteri. Dadi dadi Menteri presiden, Pertanian. presiden. Menteri Pertanian. Kepengin ora? Gelem. Gua tukang traktor. Mosok Menteri Pertanian traktor. Mas yo pas promosi traktor anyar ngoten niku lho, Pak. Oh, iya. Atau kepengin dadi apa nih ya? Pengusaha. Gelem ae. Oh, gelem ae. Gelem ae. Iki nyawer ajeng pundhut lagu menapa? Durmagati karo apa dia Bang? Durmagati. Apa Pak Bondan? Oh, kayak putune Mbah Suyat. Pak Bondan. Mbak Bondan, pripun Mbah? Pak Bondan. Lagu nu nggih. Wis. Durmagati lagune piye, Pak? Iya, engko tak gaweke Oh, betul iya. mugati gampang. Enak. Durmagati karo apa dia Bang? Kali Ya, Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara. Iya. Sing nembang sinten? Ya Mbak Tatin kok njol sinten. Kan sindene 10 pirang. Engko bareng. Iki sapa? Iki apa meneh? Dinggo sapa? Yo wis gek ndang diwenekke presiden. Mbah Suyat sing ngekakno. Mbah Suyat Mbah Suyat. Mbak Suyat, tinggi sinten Mbak Suyat? dinggo sinten? Oh, Mbak Tatin. Mbak Tatin Mbak sing ndi, Tatin Mbak sing Tatin? endi Mbak Tatin? Ayo Mbak Tatin sing ndi goleki? Ndi goleki ayo. Goleki sing ndi? Sing ndi? Ayo. Gara Iki lho. Sing iki lho Bu Tatin. Nah, ya. Iki lho Mbak Tatin iki lho. Kok cah iki lho? Ya nggih pun di. Ya, caske jadi. Ya. Nggih. Mriku mawon nggih. Makasih nggih, makasih. iki Nggih. sijine nggo sapa? Iki Oh Mbak Tatin sing Mbak iki, Tatin. sing iki. Ya, diaturke Mbak Matur Tatin. sembah Oke. nuwun. Nggih, Makasih. makasih ya Salim sih, pinter sekolah sing pinter, besok dadi dokter. Amin Allahumma. Amin. Amin. Pun mikir kene balik nongkrong mbok nggo dolanan. Ya, bocah kok pinter, bagus, apian, seneng nyawer sisane lah. Wis muga-muga teko gede nyawer terus ya, Le. Jak nelok tenan. Kalian nyawer. Cita-citane dadi tukang nyawer. Oh, Berarti iya. kan nek sukses sik lagi iso nyawer. Betul. Berarti podang kuning kok mlebune gubuk asmara. Cocok. Oh, nggih. Jumbo pamundhutan saking Mbah Suyat. Nggih. Biasanya yo panjak ketoprak jeruk. Oh niku. Panjak toprak. Jeruk Masya toprak sing lagi tenar niku nggih. Iya, Toprak. kerja muda. Toprak jeruk. Iya. Dibawani Mbak Tatin, entek-entek gandrung karo gareng. Oh nggih. Niki dadi sapa? Ya supaya dadi gareng teman kuwi. Gelem. Gelem digandrung. Oh, Aku mosok gelem karo kene, Pak. olah gayamu Mbok- mosok. Mbok emoh. Emoh ya sangarmu, arep milih sing emoh apa sing gelem? Mas iki nek emoh kan nek wong akeh. Oh, edan. Mbak Tatin. Nadian. Nadyan wujud temong paksi Gaya. Kang Mas Ojo celuk-celuk aku dhisik. Kang Mas kula menika sampun kapan saestu kalian panjenengan lho Kang Mas Ngapusi. saestu Nyatane ndek bengi dadi perkara. lah ngapa Perkara ketan kae. Lho kok perkara ketan piye? Mriki lak bojoku to, Pak. Heeh. Adang ketan. Heeh. Le adang kuwi bar magrib. Heeh. Dasare kene sayah terus meling aku. Mas Gareng, kula adang ketan, ku nek wis kebul-kebul ketane kok mateng ndang dijojo. Rak ngoten. Iya. Bar adhan magrib kono terus leyeh-leyeh ning jero kamar. Lah kok keluk kono wis kebul-kebul. Wah, aku mau krungu
aku adang ketan aku tak leren sik. Engko nek ketane kebul-kebul ndang dijojo aku. Aku terus mlebu kamar, oh siap aku ngono. Lah kok kene nesu, "Apel apa?" Dari kon jojo aku ngono. Sing dijojo ketane. Kupingmu iki bosak. Lah iya wong ketane kok arep jojo sapa? Lah iya aku rono ki arep takon, ketane kae wis mateng puro. Apa wis serang nganggo-nganggo? Lah timbang kok gobyos aku jojo ketan mong lho no. Kaya mulane kupinge Malah rungokke. Dadi padu. Genti kowe reng sing bawa reng. Ketok nek kowe iki iso nembang. Menika ki sarjana seni. Gareng menika riyen kuliah wonten isi Solo. Menika jurusan pedalangan. Iya dalang. Nate juara 1. Lomba dalang. Boten. Lalu bawa. Apa? Adol wayang. Oh iya. Ayo coba ketoknya kaya ngapa? Nun sewu HP siapke nggih direkam kangge bahan ajar. Alah gayamu. Gawe talinding bronto. Bagaimana? Sudah paham semuanya? Bagus, bagus. Oke, terima kasih. Pangapunten lho Pak Ikin. Ampun rumangsa kesae. Ora. Wong nyatane dalangmu yo ora payu lho. Ayo. Ngono kok umuk. Ngono umuk digedhekke. Mu gedhekke iki liyane umuk ngono lho. Gedhekke ukur umuk, liyane umuk gedhekno. Liyane kuwi harus lihat situasi, kondisi dan toleransi. Nek liyane umuk. Liyane umuk harus lihat situasi, kondisi dan toleransi. Aja disingkat pokoke. Loh, lah ngopo? Mah. Aku ora seneng sih seneng Mbak Tatin. Ayo Mbak Tatin nembang. Halo manis nang make. Mbak Tatin Nuraijen ning dikancani karo Mbak Eni. Nah, kene Mbak Eni. Mau arep ngopo ngene-ngene tanganmu? Aku harap cecaketan jeneng sira Yayi. Jajal iki nek ana Mbak Eni kowe arep milih endi? Arep kali Mbak Eni. Iya no. Waru-waru doyong ning pinggir kali. Dasar Mbak Tatin ayu moblong cantik sekali. 1.2 koma dasar kau cantik siapa yang punya? Aduh iya. Yang jelas bukan. Nek iki Mbak Tatin ngono. Mbak Tatin. Nek Mbak Eni. Waru-waru doyong ning pinggir gedong. Dasar ayu moblong bawaane gentrong lodong. Nah aku kok iso gentong lodong lho. Maksudnya gentong kira wadahe banyu. Lodong kuwi jembar tegese kuwi dadi wadah banyu sing jembar rasane sabar ngono kan lho. Layakan sampean nok nyelulup terus. Nek gentongku. Lek kan hawane panas nek celup kan dingin, sejuk ngono lho. Tak kira nek maido. Ora toh nyawang kowe sapa to sing ora sejuk? Masya Allah Piyai kok demes ya Pak Igit. Demes piye? Disawang saka iringan biyu-biyu, bocah kaya perawan umur 15 tahun. Kok ngiringan. Umur 15 tahun. 15 tahun. Terus? Bareng disawang komburi, biu-biu, bodine kaya Piyai sing lagi umur 20 tahun. Masya Allah. Kok ngarep. Bareng kok ngarep Masya Allah. Kaya umur selawe. Terus totale 60 tahun. mbahmu kiper ngono. Lare wis putu loro. Wis iya putu loro ning ya ora ngono kuwi jenenge sia-sia karo wong wedok. Ora kaya ngono. Kok sik sing sareh ya, sing sareh. Sampean iku lho ning alam donya iku lho sampean liwate wong wedok. Iki dadi aja semena-mena karo wong wedok. Lairmu lho apa ya mlethek ke watu, ora ya karo wong wedok to. Syukur wis seneni. Iso sia-sia karo wong wedok. Sampean iku lho laire kok kene. Kon ndi? Kok ngisor. Ora. Kon ndi? Kene aku kok sesar kok. Wong edan. Coba Mbak Eni dibawani Mbak Eni. Coba ganti kowe wong ayu. Mbak Eni gelem ora gelem gandrung gareng. Nek biasanya gabung-gabungan rada elek to kae. Saiki rada bagus. Saya nemen. Wonge prei. Karo mlaku. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Niki ajeng mendem kirek, Mas. Maneman
Kok eman-eman ngapa? Mbok dirica wae Cek cilik dem. kok, cek cilik ra enak. Malah rasah nglemah balunge empuk. Kowe yo dak sia karo wong Lah apa lanang. duwe to siji-siji to. Ora kena ngono kuwi. Genti-genti Mbak Tatin, Mbak Tatin. Aduh. Mah aku nggak mau. Wis Sisane Bu Eni aku mau. aja gampang nesu to wong. Mah jangan nyekel-nyekel ta. Senadyan. Aja. Aja dicekel. Oh alah. Aja ta. Oh alah. Aja. Alah ngene iki terusno yo meteng nganggur ta iki. Nek Mbak Tatin, emah iki madepe rono. Madepe rono. Kaya gandrung roman Mbak Eni ya iso, mak demek dekne emah. Ya. Coba. Mbak Eni. Mbak, iki lho. Alah trah yo wis. Piye rek morek. Mbak Eni. Iki lho. Mbak Eni. Iki lho. Mbak Eni. Alah. Suwen. Kok iso pas ta? Piye le ngunggahke ngene piye to? Perlu belajar no. Apa Mbak Tatin rene tak junjung sithik men munggah. Maksud lah. Dijunjung asmane men munggah dedel. Pengen dalang yo ingin ayo. Junjung asmane iki sing Ya nek ora gelem tak junjung Mbak Lili tak junjung. Jujungen PN. Ngene lho, Pak. Maksudku ngene lho. Pak Igit iki yo rada piye yo. Nek njunjung yo astane aja nakal. Iya, Junjung yo lho rek. Rek ampun lho. Paling ora tangan loro. Ampun ya. Pak Igit ora kok. Ora, Ngene arep ngene kok. Yo ora ngono lho Pak Igit iki. Woi mau sangat-sangat. Tumeh ra ditunggoni ngono Lah aja. iya terus Ditunggoni nek guri kelir bojoku. Kok ora nang ngarep. Lah mau bar kok Solo nusul. aja digagas wong liya Yayi. Ayo genti kowe. Senadyan to ragaku cedhak kono ning ra atiku mung kanggo sliramu. Malah pret. Kok pret to? Ayo mbrat. Jenenge wong lanang ngono rono rene. Ayo mbrat. Siapa? Panggilan cinta. Siapa? Mbrat. Brat. Oke. Terus aku dipanggil apa? Kene mbrat kowe tak panggil Piye? pret. Kok berat? Lah kowe mau ngentut, Pak ketupak pret ngono. Ayo. Nanung-nanung. Goleki si podang jena. Gareng rupane kok tikus ngono kok arep. Madhep ora ana wae kanan Mbak ini. Kaya ngono kok tikus lho, Mbak, sampean niku lho. Gak sia yo karo aku yo. Ini kok iso tikus? Lah Mbak? piye Mbak Eni? Pilanono. Kaya curut. Sawangan lho iki. Brengose ming loro iki kaya curut. Iya jane ya. Aku kaya apa, Bu? Kaya apa aku? Muni yo. Yo Mayor Teddy. Kupinge. Kupinge ora ana sing muni. Kok ngomongnya curut ngono kok. Coba ganti Mbak Eni ya Mbak. Kayak ini. Curut. Alah. Sidet latah. Kandane nyawang raimu yo curut kok. Aku mii. Kok arep sapa? Nangis lho. Nangis kok njol nangis kono. Ben meneng. Yo kini lho. Hah? Mo. Lah ngopo ya? Gage nangis. Bojone sing sik mati bareng mii. Tuwek nangis ae. Tak idoni kabeh Oh. kowe. Pisan kas. Ayo nanung. Iba bunga ing atiku. Nanonaning. Nyanding bisa dadi tombo Oke. Podang kuning tibake gubuk asmara. Cocok. Nggih. Sembah nuwun disima Mbak Ira CFC Taiwan, salam nggo kanca-kanca CFC sing padha nobar. Nggih. Pak Purwoko Juragan Koperasi Mangestu nyimak nyuwun pemiling nggih. Nggih. Coba podang kuning digarap tayub grobokan. Wah, kan gerak. Coba gareng iso nembang apa ora? Kaya sing tak wari lho, Mas. Iya. Enggak terus dangdute gubuk asmara
sing joget wiwit Mbak Putri nganti tekan Melani. Wo nek joget iso kaya Mban Agung Budaya kae. Piyu. Apa meneh Melani tontonane ya apik. Menger. Sok blalak-blalak ngerti abe. Aja kalah nek kono kaya AB, kowe kudu iso. Kaya AO. Kaya NB. Apa NB? Naga budaya, nyembur-nyembur, ayo. Nyembur kowe kuwi. Apik lho jeneng ketoprak naga budaya. Ya nggih. Praupane naga kabeh. Yo piwet iso Mbak Tatin buka vokal Mbak Tin. Neng Esok awan ning omah wis ora krasa. Yo, Flash rekane. Renedri. Mbak Tatin, Mbak Eni maju. Ayo, bareng Mbak Eni. Kaya ketoprak tenan joget. Kur. Mbak Tati. Asik. Bakti Kuncoro.
Iya. Iya, Mbak. Ngono ya. Ban toprak biasanya ngono ya. Iya nek ketoprak Rembang jogete mban-mbane ngene-ngene iki mau. Wah, Masya Allah. Oh, Khasanah budaya. Iya. Iya. Dadi endah lan saya regenge nggih Pak Ije. Nggih, dadi nanggap wayang ya ono mbane. Ono campur sarine. Komplit ngene iki. Komplit dadi saya gayeng, saya regeng sing mirsani dadi betah. Nggih. Dadi yo entuk endi to isining lakon ning kanggo diselani endi to rasane guyon, yo endi to suarane lagon. Oh, betul.